Awake dhewe urip nang negara Indo, gedhe nang Indo, cilik nang Indo, mboke dhewe meteng nang Indo, disusoni nang negara Indo, sugih melarat nang negara Indo, bangga napa mboten? Wis ora melok perang, Nduk. Nggih napa mboten? Awake dhewe wis ora melok perang, awake dhewe gak angkat senjata, awake dhewe ra ruh piye perjuangane para pahlawan biyen. Saatnya setelah Indonesia merdeka 17 Agustus 1945 lewat Bung Karno, lewat Bung Hatta, Indonesia memproklamasikan kemerdekaan Indonesia. 17 Agustus rangkaian dari 17 Ramadan, 17 Agustus 17 rokaat, 17 Agustus adalah 17 nuzulul Quran. Kenapa semua berbau Islami? Kenapa semua berbau syarat kental dengan Islam? Mergo nalikane mau memproklamirkan panjenenganipun Bung Karno sowanten gani Hadratus Syekh Mbah Hasim pendiri Nahdlatul. Ketika Bung Karno sowanten daleme Bung Karno, Mbah Yai Hasim kula nyuwun ngapunten, negara sampun merdeka niki mungkin nek gandang diproklamirkan rakyat sedang menanti semua. Akhirnya Mbah Hasim dawuh ngene Pak Karno, leno entenono sakwetara dina aku tak istikharah, aku tak nglumpukne para ulama, para kiai, tak ajai istikharah nenuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat kapan saat yang tepat untuk memproklamirkan kemerdekaan. Akhirnya Hadratus Syekh Basim Asy'ari dengan para ulama-ulama Nahdlatul Ulama nyuwun dumateng ngersani Gusti Allah, dan pada akhirnya dicetuskan tepat pada tanggal 8 Ramadan bulan apa Nduk? Roma pitulas. Muga-muga negarane dhewe oleh pitulungan lan kawulasane Gusti. Amin Allahumma. Tanpa ada pertolongan dari Allah, tanpa adanya belas kasihan dari Allah, nonsen Indonesia iso merdeka. Bambu runcing senjatane Nduk, hanya kobaran takbir dan takbir untuk mengalahkan Jepang, Londo, Inggris. Di mana? Hei, ya ampun, mana kabeh kita nana niki. Londo, Jepang, Inggris, terus Belanda, nggih napa mboten? Lha niki Londo senjata durung canggih secanggih mereka. Ulama duwene muk Gusti Allah, ulama duwene muk Gusti Allah dengan sederhana. Napa? Muk wujud preng dilincipi diarani bambu runcing. Tapi kembali lagi Allah gak sare, Allah boten sare. Dengan kobar semangat para ulama, para kiai, para TNI Polri dan seluruh rakyat Indonesia berjuang terus, berjuang meneteskan darah dan air mata. Akhirnya tercetus tanggal 17 Agustus, pitulungan lan kawalasane Gusti Allah. 17 rokaat 17 Agustus 17 burune Al-Qur'an di 17 Ramadan. Mergo singgol ini ulama, sing golekne kiai, negarane baro nggih napa mboten? Indonesia punya Bung Karno, awake dhewe Bung Hatta, awake dhewe Jenderal Sudirman, awake dhewe Pangeran Diponegoro, awake dhewe Raden Ajeng Kartini, awake dhewe Raden Kartika, awake dhewe Panglima Polim, awake dhewe oke lho Nduk. Nggih napa mboten? Lho mereka gugur demi apa? Demi generasi Indonesia ke depan. Ben sampean gak tertindas, sampean orang ngrasakne rekosone, sampean gak ngrasakne sorone,
sing sara pahlawane dhewe, sing sara buyut-buyute dhewe, sing sara canggah-canggahe dhewe. Kita tinggal menghirup udara kemerdekaan. Nek gak ono mereka, kiai-kiai dari Muhammadiyah, ono Mbah Ahmad Dahlan, juga ada yang namanya Hadratul Syekh Basim Asy'ari, ulama melok berjuang do, kiai melok berjuang, bukan selain ulama, bukan selain kiai, neng ulama dan kiai pahla nggih napa mboten? Belum lagi pahlawan-pahlawan yang lain yang mereka rela mengorbankan darah, meninggalkan anak, meninggalkan istri demi apa? Ben sampean iso urip enak, sampean ben iso ngrasakne udara kemerdekaan, kebebasan dari belenggu penjajah. Nggih napa mboten? Lha ngono direwangi kaya ngono nduk. Rina wengi isine mok khawatir, rina wengi isine mok bingung. Khawatir engko piye negaraku nek gak merdeka, khawatir anak-anake nang omah, bojone nang omah, sing lanang perang, sing lanang berjuang angkat senjata. Awake dhewe ora ngrasakne ngono kuwi nggih. Halo. Nggih napa mboten? Pernahkah kita membayangkan bagaimana perjuangan para pahlawan, bagaimana perjuangan ulama kiai di dalam upaya untuk memerdekakan Indonesia? Awake dhewe nek gak merdeka gak iso kowe sugih nang kowang nduk. Nek negarane dhewe durung merdeka gak ana kira-kira pengajian ngene iki nduk. Nek negarane dhewe durung merdeka belum tentu kita bisa merasakan indahnya alam Indonesia, indahnya bumi Indonesia. Gak iso nduk. Semua pantas dan layak. Saben-saben 17 Agustus seluruh rakyat Indonesia menghendingkan berdoa menurut agama dan keyakinan masing-masing, ndongakne para pahlawan sing gugur ndisiki awake. Sampeyan yo ndongakne. Alah kepret apa? Nduk, sampeyan yo ndongakne. Sampeyan yo melok upacara. Derek. Upacarane nang ndi, Dok? Upacarane nang sawah, nang kedoan. Ora masalah. Ya Allah, lho niki lho, terkadang Dok wis gak melok perang, wis ora melok angkat senjata, karek ngibarne gendera ning arep omah ya moh. Nggih napa mboten? Lho karek ngedekne gendera ning arep omahe lho moh, masa ngumbul-umbul moh. Lha wong ngene iki kok ya ngaku wong Indonesia, KTP-ne ya warga negara Indonesia. Kok gak izin ya Nduk ya? Wis ora melok perang, tinggal memeriahkan, menghormati, memperingati wujude masang gendera umbul-umbul nang omahe dhewe-dhewe. Terkadang enek wong sing ora masang, enek wong sing ora gel. Iki jenenge wong pek. Halo, jenenge wong losno endok musuh gendeng kok nggih napa mboten? Delosne ae. Ya Allah, lagi sakjane piye ta wong iki ya Allah. Kula ini kadang nek delok wong-wong ini jan gawaplek internet wong ini gitu. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lho setahun pisan gak gelem. Bayangno to seumpama awake dhewe durung merdeka. Kira-kira omah ora iso magrong-magrong, Nduk. Kira-kira sekolahmu gak iso dhuwur. Awake dhewe mbok diperbudak karo penjajah. Diperbudak niku enak napa mboten? Dijajah niku enak napa mboten? Ora ana penake. Semua yang merasakan kepedihan adalah para pahlawan dan keluarganya. Sing lanang mati di medan perang, prajurit TNI mati di medan laga, polisi mati di medan laga, santri mati, kiai mati, ulama mati demi tegaknya NKRI. Kita tinggal merayakan
79 ta nggih napa mboten umure negarane dhewe pira nduk 79 ta 79 semua rakyat Indonesia mulai tingkat RT, RW, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi sampai negara semua tidak luput untuk bersama-sama merayakan HUT RI. Wes karnaval bareng Bu. Sok kapan karnaval? Karnavalnya apa Nduk? Halo Nduk, awake dhewe tau ngalami cilik ya biyen ya. Nek cilikanku biyen ki jenenge karnaval memeriahkan HUT RI. Sak ngerti kula jaman awake dhewe nggih kuwi siji nuansane nuansa perjuang nggih napa mboten enek sing menumpak jaran dadi pangeran Dipo nggih napa mboten kelingan boga enek sing ditandu ala jenderal dipandu nggih napa mboten enek sing macak londo enek sing macak Jepang nggih napa mboten enek sing seolah-olah rakyat tertindas digebuki nggih napa mboten lho saiki wis ora enek Nduk ora enek sing koyo Ibu Kartini gak ono nggih napa mboten tidak ada yang hadir seperti Bung Tomo terus generasine dhewe gak eruh generasi kita tidak tahu bagaimana gambaran perjuangan pahlawan-pahlawan terdahulu mergo napa saiki karnaval kalah karo sonho nggih napa mboten karnaval duduk karnaval perjuangan ning karnaval tahun niki karnaval sonhoret karo sing kathok iso meneng-meneng Nduk ngene-ngene nggih napa mboten lha terus di mana rasa perjuangan awake dhewe terkadang saya rindu akan nuansa perjuangan kalau ora apa-apa seneng ngarep gak apa-apa horeg-horeg kok burne son mereka yang ada seperti Panglima Sudirman ono sing koyo Pangeran Diponegoro ono sing koyo Bung Tomo yang terus memberikan pakai kemerdekaan menyemangati rakyat Indonesia enek sing koyo diseksa enek sing mari perang lho nuansa kemerdekaan saat iki wis ora enek karena palisine mok son-sonan nggih napa mboten leres napa mboten lho kalau ini kita biarkan rasa nasionalisme anak generasi kita akan hilang mereka tidak ada yang menginspirasi piye Bung Tomo nalika perang anak cucu kita tidak ada yang menginspirasi bagaimana ketika Pangeran Diponegoro mengusir Belanda anak-anak kita tidak ada yang melihat menginspirasi bagaimana Jenderal Sudirman sekalipun beliau dalam sakit keras ditandu mikir negara perang ora enek yang menginspirasi anak cilik-cilik mau kongkon delok rok cekak anak cilik-cilik mau delok kongkon wong jogetan tok nggih napa mboten lha ini lama-kelamaan akan melunturkan nilai-nilai perjuangan mulanya sing arep karnaval gendeng jaluk tulung kalau ente mau mengadakan karnaval bangkitkan kembali tumbuhkan kembali nasionalisme lewat perjuangan-perjuangan supaya apa anak turune dhewe ki ben roh gambarane Jenderal Sudirman gambarane Pangeran Diponegoro kuwi ben ngerti mergo pelajaran sejarah iki penting nggih napa mboten halo Nduk kok njur awakmu mak nang lorok domblong nyawang ra iku tok to nggih genah ora to jane Nduk genah napa mboten iso ditampa apa gak geling-eling sok benek sampean merok karnaval gak popo ngarep son geden-geden nang buri iki ya kudu tetep ana lha saiki wis ora enek ngono kuwi Nduk anak-anak dhewe mung kongkon delok wong jogetan tok
Kenapa pemerintah tidak peka dalam hal ini? Kenapa pemerintah daerah tidak peka di dalam hal ini? Memunculkan nilai perjuangan adalah bagian sesuatu yang penting, sehingga anak turun kita tidak akan hilang sejarah. Mereka tahu susah, mereka roh rekosone pejuang-pejuang. Nek cilian kumbian ya nek sing macak Jenderal Sudirman, enek sing macak Dipo Negoro, enek sing kaya Bung Tomo, ya enek sing dandanan kaya Bung Karno, ya enek tentara sing rakyat sing ditindas, sing disiksa, nggih napa mboten? Lah itu semua gambarne sorone biyen. Biar apa? Rasa memiliki terhadap NKRI ono. Walah tiba mbah-mbah kumbian ngene kita, pahlawan ki ngene kita. Sementara hal ini sudah tidak tampak lagi, wis ora ketok maneh. Sing enek mukrab, sing enek mukrab. Aku dadi Bupati Tuban ngono aku. Lurah-lurah, kabeh lurah. Nek arep ngene nek kanapa ning desa-desamu, munculkan kembali semangat perjuangan, munculkan kembali semangat-semangat kemerdekaan, nuansa kepahlawan ditonjolkan, nuansa perjuangan ditonjolkan, dan tidak hilang sejarah awake dhewe. Halo. Wis sing maringi tanggal 17 Agustus mau sapa nduk? Mbah Hasyim Asy'ari nduk, pendiri dari Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah kita sebagai santri-santri Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Kalau ente sebagai orang Nahdlatul Ulama hilang nasionalisme panjenengan, tidak mencintai NKRI, berarti ora pantas dadi wong NU. Kenapa? Hubbul waton minal cinta tanah air dan bangsa sebagian daripada iman. Sampean cinta Indonesia sebagian dari imannya sampean. Sampean seneng karo negaramu berarti sampean sik duweni iman. Cintamu terhadap tanah air dan bangsa adalah sebagian daripada iman sing diduweni awake dhewe. Makanya Nahdlatul Ulama hubbul waton minal iman, cinta tanah air dan bangsa sebagian teko imane awake dhewe. Halo, kenapa kamu menang? Wah, mengenteni ya. Semangat ge, semangat terus ge. Silahkan meriahkan. Ya Allah, rakyat Indonesia, wong-wong Jawa ki wong sing tidak pernah menyerah. Wong Jawa wong gak kenal krisis. Wong Jawa ki wong gak gelem nek darane gak duwe dhuwit. Ngapunten, ketika perayaan HUT RI, ngapunten Bu nggih, bakul son laris. Nggih napa mboten? Sewa baju laris. Nggih napa mboten? Perias yo melok laris. Bakul gendera laris. Bakul umbul-umbul laris. Berapa miliar uang yang beredar? Sinten? Semangat rakyat Indo. Duwe entek ora masalah, sing penting duwe entek ora masalah, sesuk golek. Iki lho wong Indo mulakno ngapunten sanget. Wong Indonesia ki gak kenal krisis. Negara ndiae pengen dodolan ning Indonesia, payu nduk, mobil model anyar gawe ning Indonesia dituku. Yen apa mboten? Model HP elektronik model biye doleng Indonesia dituku. Lho nggih napa mboten? Wis opo produk-produk negara asing sing mlebu ning negarane dhewe ora enek sing ora dituku. Mergo Indonesia pancen masih tak direwangi golek utang.
Ya nek sing utang barang lho Nduk kuwi Nduk. Nekate lho niki lho ya Allah. Makanya saya ngajak panjenengan sedaya, cintailah NKRI termasuk sejarah-sejarah Nusantara. Alhamdulillah ketika panjenengan mendelok kalau Nduk kayak genah toh. Dhuwur dhewe tulisane pengajian ning sing ngaji wong e ora mergo gendeng. Kenapa kamu mengguyu? Sik teke ya jelas to dhuwur dhewe pengajian umum. Maksudnya umum niku pripun bagus? Umpama nggih bengi iki sing teko boloku hai oleh gak? Bolo hai. Halo bolo hai enek sing teko gak? Lho. Bolo mendem oleh ngrumakne apa? Wong odok dadu, preman bajingan, wong Kristen, wong Hindu Buddha, mergo ngaji sifate. Lho nggih napa mboten? Lho niku seneng kula. Terus nek ngaji niku kan ngejak wong elek menawa gelem dadi, wong sing lali menawa eling karo Gusti, sing apik muga-muga tambah. Lho niku pengajian. Mulakno kula njaluk umum supaya kabeh masyarakat kuwi gelem teko, tukang ngarit monggo, kopiahan ra kopiahan silahkan, kadoan cekak kaosan los. Mergo sifate umum ning sing ngaji wonge ora. Mergo gendeng. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ngisore HUT RI, HUT Republik Indonesia ke-70, banter Nduk, Nusantara, Nusantara, Indonesia, Nusan, apa Nusantara? Mbuh, Nusantara niku ya Nusantara. Nuswantara iki lair sadurunge tembung negara Indo. Sebelum adanya Indonesia, terkenal ini adalah kepulauan Nusantara. Indonesia ki pulone enek 17.000 pulau, enek 300 sekian suku. Indonesia ki paling sugih, agama sembarang kabeh ana. Nggih napa mboten? Pulone 17.000 pulau. Halo. Sukune enek 360 sekian. Iku pulaan apa? Sukune. Contohnya suku niku suku Jawa, suku Sunda, suku Batak, suku Bugis, suku Madura, suku Ambon, suku Dayak, suku-suku. Halo, nggih napa mboten? Lho niku masyaallah Indonesia sugih, ora trimo sugih pulo, sugih suku, tapi juga sugih budaya, sugih tradisi, sugih adat. Sebelum terbentuknya Indonesia itu adalah Nusantara. Nusantara baru sing dimaksud napa Gus? Pirang tahun kepungkur nalikane presidene sapa kae? Mbuh ora roh. Halo. Wacana itu muncul dari SBY atau di eranya Pak Jokowi bahwa akan ada satu pemindahan. Ibu, napa ki suarane kok mari cilik iki? Akan ada pemindahan itu, dipindah nang Dinduk, dipindah nang Dinduk, dipindah nang Kaliman. Lho nalika dipindah nang Kalimantan, aku kaget kok jenenge IKN, Ibu Kota Nusantara. Ibu kota apa? Ibu Kota Nusantara. Lah Nusantara baru
dalam artian bukan Nusantara dibangkitkan kembali, kalau toh pada akhirnya Nusantara kaya sing biyen ya wis wallahu a'lam bishawab. Makanya dengan munculnya Nusantara baru sebagai ibu kota yang terletak di Kalimantan, kemarin andum tugas Pak Jokowi upacara nang IKN ibu kotane sing anyar, Pak Ma'ruf Amin kalian Mas Gibran upacarane nang Istana Negara nang Jakarta. Pak Jokowi nenggane ibu kota sing anyar karo calon presiden sing baru jenenge Kang Prabowo. Halo Pak Prabowo, Pak Jokowi upacara neng kono, Pak Ma'ruf sama Gibran sebagai wakil iku diingi upacarane neng Jakarta. Berarti ibu kotane teko Jakarta arep boyongan nang Kalimantan. Kenapa demikian? Indonesia ini berjajar pulau. Pulau. Halo. Ya ini terus sekarang sini. Halo. Duk. Mbok ya awakmu aja gaplek itu nduk. Sing semangat yo ger yo. Indonesia ini berjajar pulau. Dari Sabang sampai Merauke. Ngono kok dadak dinyanyekne iki lho. Sambung menyambung, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji menjunjung tanah airku, tanah air. Indonesia niku berjejer pulau-pulau, 17.000 sekian pulaunya, sukune genah 360 sekian sukune. Ngapunten, Indonesia niku sugih. Halo, ora trimo sugih negarane, neng yo sugih pulau, sugih suku, sugih budaya, sugih adat, sugih tradisi. Jumbuh lir kado pidato Presiden RI yang pertama sopo Insinyur Haji Soekarno. Apa pesan beliau terhadap anak generasi Indonesia? Nek awakmu agamamu Islam, ojo kowe kaya wong Arab. Wong Indonesia nek awakmu agamane Hindu, ojo kowe kaya wong India. Nek awakmu agamamu Kristen, ojo kowe kaya wong Israel. Tetep dadi wong Nusan, orang Nusan. Bumi Indonesia nduk ribuan pulone, suku ratusan jumlahe enek neng tanah Jawa. Memang kalau kita berbicara Indonesia, penduduk terpadat adalah tanah jawabanmu duduk kui. Halo, nek wis ngomong negara Indonesia nduk, penduduk sing paling oke sa Indonesia kuwi tanah. Wis bukan tanah airku. Banter ngepot begitu. Halo, pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Nggih napa mboten? Sebelum IKN ibu kota dipindah nenggane Kalimantan, ibu kotane manggone neng Jawa Barat. Kae ngono rodo pemerintahan. Mulak nonggone neng Jawa Barat, Jawa Timur sirah, Jawa Tengah awak, Jawa Barat kuwi sikile. Halo, penduduk sing paling akeh neng tanah Jawa. Pembangunan tanah Jawa ki wis rata, aspal wis masuk pelosok-pelosok kampung, sehingga petani mudah untuk mengangkut hasil panen
bendang cepet didadekne duwe jajal nek sawah-sawah kendo durung diaspal ana kalane sampean mari panen mbok gawa nang pasar sak jam 2 jam nek wis diaspal iso setengah jam panenan wis dadi nggih napa mboten. Dan itu sudah hampir merata nang tanah ngeling ngono. Indonesia duduk nang tanah Jawa, ada Sumatera, ada Kalimantan, ada Sulawesi, ada Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, dine. Wes, yes Papua. Mohon maaf, ngapunten nggih. Ngapunten Bu nggih. Kula niku ben bulan minimal 2 kali terbang jajah desa Milangkori. Kalimantan, Sumatera, Sulawesi. Niku kula jajah. Tausiah kula sudah sampai di sana. Sejauh mata memandang isine mbok kebun-kebun perkebunan tok. Ten riko niku kecamatan niku ombone meh padha karo kabupaten. Ombone kecamatan nang kono ki nang tanah Jawa padha karo ombone kabupaten. Artinya apa? Wilayah Kalimantan, Sulawesi, Sumatera juga memerlukan sentuhan pembangunan. Mergo napa? Di sana sekarang pertanian sudah dimulai. Sapa? Sing mulai wong transmigrasi ya wong pembangunan sarana prasarana infrastruktur tidak ada yang mengalahkan Pulau Jawa. Dengan dipindahnya IKN di wilayah Kalimantan, negara memiliki tanggung jawab besar, memiliki tanggung jawab moral untuk apa? Meratakan nang kono durung enek nduk desa aspalan sik durung ana, eneke sik dalane bletho, dalane endut. Kula niku tahu perjalanan 2 jam niku mok lemah tok. Sejauh mata memandang isine mok tebu tok di wilayah Lampung. Ya Allah, Indonesia sedemikian luas, Indonesia sedemikian besar. Makanya prioritas pemerintah adalah memeratakan pembangunan. Orang trimo nang tanah Jawa, tapi Sumatera, Kalimantan, Sulawesi sekarang sudah mulai. Mudah-mudahan dengan adanya pemindahan ibu kota di Kalimantan, dulure dhewe sing ana nang Kalimantan merasakan napa hasil dari pemerataan pembangunan. Alhamdulillah. Dari Sabang sampai Merauke, Indonesia pulone oke, agamane yo apa ya agamane? Duh, agamane ning negarane dhewe ki nek pira? Ana 6 nggih. Siji is asli teko Indonesia apa duduk? Duduk nduk, wong Islam teko Arab. Nggih napa mboten? Sing nomor 2 Kristen kae negarane wong apa agamane wong Indonesia apa duduk mergo Kristen kae teko Israel. Agamane ning kene ya nek Konghucu ki duduk Indonesia nduk. Konghucu ki teko Cina. Ning kene ya nek Buddha ki duduk negarane wong Indonesia nduk. Buddha iku mergo teko Buddha niku teko Tibet, Tiongkok. Gene apa mboten? Hindu teko Hindu teko India. Sing terakhir kali Gus Dur Abdurrahman Wahid dimasukkan kepercayaan. Nek sampean tahu krungu gegeran nduk Kristen karo Islam ning Indonesia? Tahu krungu napa mboten? Tidak ada Hindu, Buddha, Kristen, Katolik guyub leres napa mboten? Mergo bineka tunggal. Berbeda-beda tetapi tetap beda suku silahkan,
beda agama monggo, beda pulau ndak masalah. Yang penting tetap guyub. Halo, salu ala Nabi Muhammad. Wayai, wayai selawatan ya dek. Aku tak mimik dulu sayang ya. Ngenteni mbok semangga ini kesawen. Ya Allah. Bismillah. Apa iki sing duwe? Saku manut jai. Bismillahirrahmanirrahim. Wening dek. Kurang legi. Ya Allah. Wis sampean jaluk selawat napa? Selawatan. Selawat. Kula ngapunten. Iki masih sampean Kuwang Tuban. Aku yakin kemakmuran sudah merata sampai tengah kini. Kula nyuwun tulung sing gawa HP Android durung ning kabeh. Sing gawa HP Android sentre dinyalakne kabeh. Semuanya kita sholawatan bareng-bareng. Kula nyilih. Nah, iki Nduk, nyilih Nduk. Kula niki. Sing ora iso ngurupne njaluk tolong tanggane. Dan cepat semua. Sampai di belakang ribuan kau ini nyalakan semua. Nyalakno kabeh sentre. Sing ora iso ngurupne njaluk tolong tanggane. Ayo semuanya diangkat. Kuwang bersolawat malam hari ini. Terus diangkat. Sing dhuwur, sing ora duwe HP genderone diangkat. Dan kita rame. Semua terus nyalakan terus. Kene di HP. Nah, terus ngisor panggung yo oleh. Parkiran yo oleh, semua kurang apa. Terus iki ora nek belas ndi to iki. Jabang bayi wonge tuwek tibake. Ayo nyalakan. Bismillah. Kok gak stabil to suarane. Monggo. Terus gaya lampu patenono. Bismillah. Ya Allah, Kuwang bersolawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ya Allah. Kaping telu asing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bede. Kaping telu asing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe bede. Dewan Karawi angkat tinggi-tinggi. Sing tangan kesel ganti kiwa. Ya Allah. Ya Ulayna Jubilal Karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis muga-muga barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Duk, tekon ndi mau ngajine? Ibu kota Nusantara. Biar di Indonesia ini terjadi pemerataan yang namanya sebuah pembangunan. Negara ini dewi ini kesugih napa melarat.
Negara Indonesia niku sugih napa melarat? Indonesia tidak hanya kaya pulau dan suku, ning negarane dhewe niku sugih bondo lan donya komplit ning kene ndo. Rakyat Indonesia niku sakjane iso makmur, iso gemah riba. Soal kekayaan negara Indonesia niku komplit Allah mengekei kekayaan yang ada di bumi pertiwi Indonesia. Indonesia duwe tambang emas, batu bara, titanium, terus minyak, kelapa sawit, apa maneh? Ayo, emas-emasan, intan, berlian, negarane dhewe ki komplit. Insya Allah dengan hadirnya pemimpin baru akan membawa satu harapan baru, Nusantara baru, Indonesia maju. Maju bukan dalam konteks pembangunan, dan maju dalam tatanan ekonomi kerakyatan. Negarane dhewe jelas merdeka. Apakah rakyat sudah merdeka? Halo, Duk, negarane dhewe wis merdeka ya, Duk. Tapi sudahkah rakyat merdeka? Sampean wis rumangsa merdeka baru? Sampun? Dengan kejujuran sampean saya memang apresiasi. Kalau menurut saya rakyat ini masih belum merdeka. Sing merdeka negarane. Kira-kira nek rakyate merdeka, yang diharapkan rakyat adalah sembako murah, pendidikan gratis, niku apa yang ngono kira-kira ndak? Sampai nek sembako murah seneng napa mboten? Rego beras murah seneng, rego lenga murah seneng, rego bensin murah seneng. Nek seneng berarti merdeka, ngene mboten? Nek sembarang munda seneng, ora tadi seneng. Lho niki lho ngapunten, apa ndak bisa? Insya Allah bisa. Seandainya kekayaan Indonesia ini digunakan untuk kemakmuran, kemaslahatan rakyat Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia maju dalam arti tidak maju dalam konteks pembangunan, tapi dalam pemerataan soal ekonomi. Muga-muga besok berasnya mudun, lenga mudun, wis kabeh sembako mudun, bensin mudun kabeh. Ora mudun dhewe. Halo. Lah sakniki nek kabeh pundak, kabeh sambat Nduk. Yen mau lho nek aku ki ora masalah, Pak Menteri ngunggah rego BBM monggo, sembako silahkan. Nek siji Pak Menteri sing tak jaluk napa susu aja sampai dunggahke. Susu jangan sampai naik Pak. Aku ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. 5 agama 1 6 kepercayaan. Neng Indonesia damai, neng Indonesia ayem. Hindu, Kristen, Buddha, Katolik kang hujuk kepercayaan. Semua agama ono nang negarane dhewe. Neng ora ono gegeran perkara agama, tidak ada gegeran perkara pulau, tidak ada gegeran perkara suku. Kenapa demikian? Indonesia terkenal dengan namanya adat ketimuran, wonge sopan-sopan, wonge duwe santun, wonge duwe budi pekerti, wonge duwe tata krama, saling menghormati perbedaan, bineka tunggal ika. Tonggomu Kristen gak masalah, tonggomu Hindu Buddha monggo, tonggomu kang huju ora masalah, sing penting guyub, sing penting guyub. Itu semua pernah kita alami di bumi pertiwi Indonesia, di mana era 50, 60, 70, 80, bahkan di era tahun 90-an negarane dhewe damai nduk, gak ono bom meledos, gak ada yang namanya teroris, gak ono yang namanya Islam garis keras, gak ono yang merusak citra Islam Indonesia, kecuali setelah era reformasi bergulir. Halo, nggih napa mboten? Akhirnya organisasi Islam saling bermunculan di negarane dhewe. Aliran-aliran garis keras lahir di negarane dhewe. Ini yang merusak citra Islam yang rahmatan lil alamin di era-era sebelumnya. Nggih napa mboten? Sik kelingan ora? Gampangan ngebom kan, Dok. Bali bom,
ratusan nyawa melayang. Sarinah dibom, ratusan nyawa melayang. Nang batu bom, di mana-mana bom. Iku dudu wong Kristen, kayak dudu wong Katolik sing ngebom, dudu wong Hindu, dudu wong Buddha sing ngebom kayak wong Islam. Nang Islam koclok. Islam garis yang tidak layak ada di bumi pertiwi Indo. Nggih napa mboten? Indonesia sudah teruji dalam sisi persatuan dan kesatuan. Indonesia sudah teruji di dalam keguyuban dan kerukunan. Indonesia sudah teruji di dalam kebinekaan. Wes enek kabeh wong Indonesia wis iso mraktekne. Tapi begitu teko Islam garis keras, sakliane Islam kafir, bom pateni. Alah raimu kuwi aku yang ngono, Dok. Halo. Oi. Dok. Kenapa kamu diam? Wes ngantuk dong, Gen. Napa kesel? Boten. Sampeyan teko jam piro to, Dok? Jam piro? Jam 7. Setengah 8. Jam 8. Aku jam 3 itu. Dhisik endi tekone? Dhisik aku apa sampean? Loh, nek pengajian biasane sing dinteni sapa? Sing dinteni sapa? Berhubung aku wong gendeng kenten aku sing ngenteni awakmu iki mau. Loh, ngundang gendeng ya ngene iki acara jam 9:30 jam 3 sak kirek-kireke wis teko. Alhamdulillah. Nyenengne wong ganjaran ngibadah kok. Lano nek kesel-keselan, mestine aku suwe kesel mergo ngenteni sampean. Wis semangat nggih? Semangat nggih? Merdeka! Merdeka! Shallu ala Nabi Muhammad. Indonesia soal perdamaian, persatuan dan kesatuan sudah teruji. Biyen ke Indonesia ki damai, Indonesia ayem. Wong Islam karo wong Kristen biasa. Wong Islam karo wong Hindu biasa, jagongan bareng, rondo bareng, gawe omah bareng dengan semangat gotong. Nggih napa mboten? Lho jaman biyen ki mbah-mbah dhewe sudah memberi contoh. Makanya kalau saya mengatakan di mana letaknya Islam rahmatan lil alamin, manggone duduk nang Timur Tengah, rahmatan lil alamin manggone nang negarane dhewe Indonesia. Kenapa demikian? Mergo wong Indonesia lir kado dawuhe Pak Camat apa? Wong Indonesia ki wonge seneng wong Indonesia senengane tahlil, wong Indonesia senengane selamat, terutama wong Jawa wong Nahdlatul. Lah bendino slametan negarane ya melok slamet, bendino tahlilan negarane ya melok slamet, bendino istighosah mana ketibak negarane melok slamet. Lho mergo Indonesia ki paling akeh santrine sakdo. Santri si paling akeh dhewe Indo Nahdlatul. Masjid sak donya paling akeh Indo Langgar paling akeh sak donya di. Pondok pesantren paling banyak sedunia Indonesia. Masjid sak donya paling akeh Indo. Kiai sak donya paling akeh Indo. Ulama sak donya paling akeh Indo. Wali sak donya paling akeh Indo. Inilah yang pada akhirnya membawa angin segar terciptanya Indonesia yang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mergo kabeh melok bentengi. Nahdlatul Ulama ikut mempertahankan kemerdekaan dengan apa? Membangun generasi muda yang berakhlakul karimah. Mulakno wong Nahdlatul Ulama pondok pesantren sak bajek, pondok pesantren oke. Anake wong Jawa di pondok kabeh, mereka tumbuh menjadi generasi-generasi santri menawa besok iso wong duweni akhlakul karimah. Ora ana sing ngalahne negarane dhewe. Wis ora enek. Saiki muncul wong-wong gablek ngakon-ngakon tok isine. Nggih mboten? Sejarah perlu kita
pertahankan sejarah. Kita harus mencintai sejarah. Jangan sampai anak cucunya dewe tidak nemui sejarah-sejarah yang semestinya itu dimiliki oleh rakyat Indonesia. Belakangan ini mungkin sampean sering mendelok nang media massa coba. Halo, nek orene aku gak ono lambang negara Pancasila, nek orene aku merah putih ora ono, nek orene aku Indonesia tidak akan pernah merdeka, nek orene aku Nahdlatul Ulama tidak akan pernah berdiri. Sejarah diputar balik kando. Lo niki lo ancaman-ancaman untuk Indonesia. Mereka gak melok perang, dia gak melok berjuang, dia tidak meneteskan darah dan air mata. Isone mau ngaku-ngaku dok. Ini sejarah perlu kita luruskan. Halo, halo, dok, sing rukun ya dok. Duwe tangga Kristen ora masalah, duwe tangga hidup budaya ora masalah. Aja nyawang agamane ning sawangan menung. Nggih napa mboten? Apa artinya kita memandang akidahnya, kita melihat agamanya? Wes ora jamane. Hindu monggo, Kristen monggo, Katolik silahkan. Wong pancen iki Indonesia. Lagi teko dingi sore ngelok-ngelok nih, liyane Islam kafir. Indonesia ora enek nduk ngono kuwi nduk. Ora enek. Nggih napa mboten? Ning Indonesia ora enek dan semua sudah dirasakan oleh seluruh rakyat Indonesia. Bangga awake dadi wong Indonesia. Sing nomor siji nek wong Indonesia dengan adanya pondok pesantren, santri, masjid, ulama, kiai, akhirnya semua memiliki tugas nopo bangun jiwa nih wong rakyat Indo. Makanya tadi Pak Camat matur, bangunlah, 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 bangunlah. Halo, bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia. Orang Nasrani membangun jiwanya dengan Nasraninya. Wong Hindu membangun jiwanya dengan keyakinan Hindunya. Wong Kristen bangun jiwanya dengan akidah Kristennya. Wong Konghucu bangun jiwanya dengan akidah Konghucunya. Sementara awake dhewe wong Islam bangun jiwane yo karo agamane dhewe, agama Islam. Iki penting. Urusan jiwa dudu urusan jasad. Urusan jiwa dudu urusan raga. Urusan jiwa dudu urusan lahir. Iki sing baku, niki sing penting. Mulane belajar bangun jiwa kuwi penting. Nek wis jiwane ketata, jiwane apik, ragane mergo katute apik. Seluruh rakyat Indonesia diharapkan bisa membangun jiwa untuk membentengi dan menjaga NKRI. Halo, woi, dok, diterusnya ora tok, dia jenggoang. Yen seliramu kok kesel ngomongnya ya nduk ya. Tak dongakne muga-muga wong semene mbane ora nek sing belet muyuh ya nduk ya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki ayo bismillah. Nomor 1 bangun jiwane dhewe. Jiwa ki manggone ning jaba apa ning jero? Jiwa ki ya atine awake. Nek wis menungso iso dandani atine, bangun atine, madangnya atine, bagusnya atine, akan berimbas kepada tatanan lahiriah manusia. Akhirnya kelakuan dia dadi apik, ucapan dia dadi apik, tingkah laku dia dadi apik. Mergo kunci di dalam kebaikan manggone nang atine awake dhewe. Bangun jiwa tegese dandani ati, bangun jiwa tegese bagusne atine dhewe.
Dengan cara apa wae dhewe bangun atine Gus? Dengan cara apa wae dhewe dandani atine Gus? Bangunen atimu, dandanono atimu dengan cara nindakne dawuh-dawuhe Gusti. Halo. Cek. Tontonan, ditonton. Sesuk Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti sing bosok mik. Ya. Mik ngono iki dianting ya. Ora mungkin son mewah kaya ngene kok problis gak ikut. Sing gak beres iki berarti miki. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut nggih. Dilanjut nggih. Islam Kristen kuduru, Islam Hindu kuduru, Islam Katolik kuduru. Kebersamaan harus kita kedepankan. Soal agama beda, lakum dinukum, lakum dinukum. Silahkan beda agama, tidak masalah. Ning tetap rukun. Bangunan jiwane awake dhewe, bangunan atimu ger, kalwan nindakne dawuhe Gusti kang akarya jagat lan nebihi napa ingkang dados laranganipun. Kita bangun jiwa kita dengan sholat, kita bangun jiwa kita dengan zikir, kita bangun jiwa kita dengan Quran, kita bangun jiwa kita dengan sedekah, kita bangun jiwa kita dengan bersyahadat. Insya Allah nek wis menungso atine sampurna ger, menungso atine apik, uripe dhewe bakal ditata Gusti. Ditata Gusti. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Berarti tujuane dhewe wong urip kudu iso dandani atine dhewe. Bagusne atine dhewe. Ati sing apik sing yakno bagus, ati yang tidak terjajah, ati yang tidak terbelenggu, ati yang tidak perbudak dengan sifat-sifat keangkara murkaan. Nek sampean sik gedeng karo tangga, berarti sampean atimu sik dijajah, Nduk. Sifat gedeng kuwi penjajah, sifat takabur kuwi penjajah, sifat gaene ngelokne tangga kuwi sik sifat penjajah. Dijajah niku ora enak, nggih napa mboten? Makanya awake dhewe memulai diri pribadi kita masing-masing. Sifat-sifat elek kuwi jajah atine sampeyan, sifat-sifat Allah kuwi jajah atine dhewe. Jangan sampai bebaskan hati kita dari belenggu, bebaskan hati kita dari penjajah. Sing jajah atine dhewe apa? Sifat iri, dengki, serik, serik, gedeng, menghujat, mengelokkan, menggunem, mengerasani. Lah dalah bener apa nih? Nek sampean dadi wong sik seneng rasan-rasan, berarti atimu durung merdeka. Sampean dadi wong sik seneng maido ngenyek ngelokne, berarti atimu sik durung merdeka. Bebasno kuwi sifat Allah, aja jajah atimu. Niku ngrusak ati, niku metengi ati, ora iso dadi pepadhange atine dhewe. Ketika manusia sudah terjajah dengan hawa nafsunya, insya Allah kabeh tumindake bakal dadi Allah nggih. Nek sing darani merdeka ning ati, hati yang merdeka adalah hati yang tidak ingin dijajah dengan hawa nafsunya. Hati sing wis hilang dari sifat gedeng, atine wis gak duwe sifat serik, atine gak duwe sifat iri, atine gak duwe sifat dengki, atine gak duwe sifat rei. Iki sing darani ati-ati sing mer, ati-ati sing mer. Wis apa durung?